Kaya Soimah ayo. Yo. Ayo madang kara. Sugeng dalu Bapak Dalang. Kami dari Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa Sanggar Barada nggih. Nyuwun gending kapilut nggih. Gending menika dipun aturaken dumateng Caksi Lover nggih. Lan sedaya pandemen ringgit purwa kagem jampi sayah matur sembah nuwun nggih. Salam bergas waras madangkala selalu di hati nggih. Sapa iki? Monggo kapilut sinten? Mbak Tuti. Mbak Tuti. Kalih Mbak. Pun Mbak Tuti tok nggih. Nggih. Apa? Kapilut. Monggo Mbak Tuti damel isu-isukan. Nggih. Mbak Tuti saking Ngawi, Cak Yudo saking Ngawi. Lek Cak Mondo king pundi? Saking Ngawi, tapi asline keturunan Pakistan. Pakistan. Nggih, Pakistan ku bapak iblis mboke setan niki lare iki. Mulane raine kaya grandong. Pak Yoyo. Kaya Dulu anu lho, Cak Mandol niki ahli syuting lho. Kula sering di syuting niki lho. Nggih. Ahli syuting terus ya Cak ya, foto. Serba bisa. Syuting rumiyin dereng dagel niku pertama syuting. Nate damel film pendek bareng kok niku. Keren. Saking pendeke kependekan gene sing delok Pak niku. Kok film pendek. Saiki alatmu kan mbok dol apa iji? Ya didol. Wis gak payu nyuting. Ora payu nyuting. Kuwi tenan to kuwi. Saestu kula sering syuting kados niku kados anu niku Mas sing kene nderek kameramen niku. Dadi niki lho, nikine niku gubedhi sirahe cilik. Nggih. Headphone niku ngoten, sirahe cilik. Terus wonge mboten ketokne nyuting sing lucu asline niku Pak Yoyo. Saestu. Raine kados alien niku lho. Dadi ndasku sosok ya sakmene. Ayo. Yo diaturake Mbak Tuti iki kapilut. Siap. Enggak, yo diaturake Cak kapilut dening Mbak Tri Hatuti. Yo.
Matur nuwun Mbak Tuti. Elok. Mbak Tuti. Nggih. Tembang menika kala wau ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Dr. Sukiman Bandung. Ingkang panjenenganipun kepareng monitor lumantar streaming. Ugi sedaya para kadang-kadang ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi Channel dimanapun Anda berada. Kadang-kadang tim biru, para subscriber Kuntadi Channel matur nuwun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca. Cak Yuda, dawuh gandeng menika sowan wonten ing Surabaya. Nggih. Ciri khas Surabaya niku sing terkenal lak Tanjung Perakipun. Nggih. Ha, nggih. Kalih enten melih Mas. Napa? Sing nika. Semanggi Surabaya. Tapi to Mas ditabi kalem-kalem nah. Semanggi Surabaya. Lontong balap mono krama. Dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk puli beli. Benar kaya si apa? Alah kula kok harganya sangat murah. Sayur semanggi Surabaya dimakan serta didorong masuk kampung keluar kampung beli. Pun sama termawan pun. Urung utuh lho iki mau entek. Lah mboten apal. Nggih, Surabaya. Nggih, bat Surabaya. Lah, menapa to sebabipun Nadianto rumiyin jaman perjuangan ingkang perang melawan penjajah niku lak mboten namung Surabaya. Nggih. Wonten Bandung nika Nggih. lautan api, Api. wonten Jogja kembali. Jogja kembali. Dan wilayah-wilayah yang lain yang ditetapkan menjadi kota pahlawan. Kenapa kok Surabaya? Pripun Mas menika? Piye, Gong? Merga rumiyin niku wonten petinggi sing saka sekutu Nggih. saking Inggris niku pejah wonten Surabaya. Jenenge sapa? Jenderal Miyabi. Malabi, Gong. Malabi kok. Jenderal Malabi. Miyabi niku lak tesik dulure Kakek Sugiono. Ha iya. Merga wonten guguripun petinggi sekutu nenggih Jenderal Malabi satemah mriki dipun tetepaken dados kutha pahlawan. 10 November. 10 November. Kawiwitan 22 Oktober wontenipun resolusi Jihad, mula dadi saking Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. mantap. Paham kula nek kula sak level Mas kalian jenengan kula. Mula 22 Oktober ditetapkan sebagai Hari Santri. Nggih, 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 nggih. Riyen nate kula gelar niku Wonten Tebireng. nggih. Ah, nggih. Wonten anu UNER Mas, UNER. UNER, nggih. Sampeyan urung ning kono urung. Lah nggih maksudnya cerita Tebireng sampean anu wonten UNER. Oh, Lah kula nggih. dereng rampung wis sampean. Ah iya. Nggih, nggih. Nah, pripun Tanjung resolusi Perake jihad. niki sida napa? Niki Mbak Birgita Ayu Mbak niki. Birgita Ayu, ayo Mbak Siap, Birgita. nggih. Memang wis semanggi Surabaya iki ganti Tanjung Perak. Iya. Mau wis rek ayu rek wis Eh, bae. cek komplit pisan. Langsung nih Pak. Nggih, langsung Oke. titit. Ah ya. nggih. Alah mbok dibaturne to Mas kok titit tok. Pertama ya titit wis. nggih. Titit duwi damar mati mulia siti lunga pasang sepi mati semar mendem do re mi sol jeneng dodol biar
Pak Cilik. Pak Cahya, Bu Cahya. Pak Mondol, Bu Mondol. Pak Yuda. Bu Yuda. Monggo tindak Tanjung Perak. Tanjung Perak. Tapi laut. Siapa Asik. Bakali. waktu terang bulan Hai. bersinar teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Cak Yuda itu namanya. Mari pergi, kita pergi Tanjung Perak. Panggil saya taksi, kita berangkat di Perak. Taksi. Pikiranmu neng ndi? Pikirane bir kita. Pikiranku carry, Pak. Ayo. Yuk. Tanjung Perak, tapi laut. Tapi laut. Boleh ikut. Pak Pengrawit, Sik. Pak Jono. Mas Mbak mahasiswa, monggo tindak Tanjung Perak. Tapi laut. Tapi laut. Siapa suka boleh ikut. Boleh ikut. Jangan lupa Tanjung Perak. Tapi laut. Tanjung Perak. Tapi laut. Hebat gimang. Ambak lawas iki kepenak seger tak Yuda. Nggih, saestu. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, Ini janggut. ini sikut, Ini perut. bawah perut. Tanjung Perak. Saya Mas Yaya. Iya sih kaya ngono kuwi. Hebat. Ya kaya ngono kuwi nggih. Ayo. Jadi luar biasa. Biasa lah. Nggih. Nggih. Saniki ditutup kalian Mbak Okvalica. Valica. Putra dari Kota Udang, Sidoarjo. Betul. Itu kanca-kanca mulai arep digawani terasi. Kalih. Mbak Okva. Saestu to? Iki saestu men disiapne teng wingking terasine jan. Mblenyek. Jare sapa? Jarine sopir-sopir lho. Ora trimo lho ayo. Gak trimo aku. Enggak kan nek Sidoarjo kan terkenal nggo napa kuwi terasi, nggo Iya. udang ngono lho maksude kanggo oleh Bu Kesi apa Oh, Pak ngono. Cahyo. Terasi. Iya. Kanca-kanca yoga ora usah lah, cukup terasi liyane. Apa kuwi? Ya ngoleh tak WA. Mesti lak WA, gak duwe WA aku. Nggih. Sing nadyan sithik enten jaipongane. Weh, Nah, nggih, carapane. ditanjake wong penari ya Mbak Fam nika. Ah nggih. Jurusan tari tapi nggih saged inden. Nah Hebat, niku. hebat, hebat. Nggih, dadi nyindene ya tanja, njogete ya ketok. Saestu. Sami kalih Mas Mondo Limbang lah. Tir padha irenge, sir padha senenge, sosok wadahe kendi, cocok rasane ngati. Ah nggih. Mas Niku Mondo Mas Mondo jogete sae. jogete apik? Lho pripun? Saged nyakil lho, Pak. Cucok laku lho menika Mas. Lampah. Dandan bagusan, blas ora bagus.
Kowe iki tumbak dicucuki. Gak maksudnya tak anu lho. Nggih. Napa tembang? Kitir sumilir. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Kitir kok cipir bener sampean. Kitir. Kok cipir sampean wamu nini. Sing muni cipir sinten? Niku sampean wau. Lah niku salah. Lonyo. Nggih. Karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Laladan Kediri. Ya, nggih. Nggih, anu alumni UNESA, Pak Gedhuk Siswantara. Nggih to? Saestu Sanggar Barada Mas Gedhuk Siswantara menika. Oh, Pak alhamdulillah. Johan, Mas Joko Porong, Mas Gedhuk Siswantara, Mas Didik Wibisono Kediri, Nggih. alumni mriki, Mbak Proborini mriki. Wah, Nggih. nggih. Cak Mondol nggih mriki. Mboten. Boten, untak-untuk. Lagi oleh Universitas 17 Agustus. Gitu untak-untuk. Monggo kitir sumilir yuk diaturake jados. Joget ana cak. Wah, bantengan iki simpatik. Nek bantengan piye nek bantengan ndang? Oh, Sik. oh, Awake dicak banteng. Sikile piye sikile nek bantengan? Mosok gur ngono. Nah, sing kene lho. Ya, ya ngono bantengan ta ya ngono. Kaya Soiman ayo. Yo. Ayo madang kara.
ganteng. Kula lek pas prei ngoten nika nonton streaming. Nggih, selalu Pak, kula selalu. Lah kok iki mau kecilik? Alah nggih, pisan iki. Mau ya kecilikno. Pindho lho kok. Ndek ngenane ki ya kecilik. Ya nek ping 12 lah, ping 12. Nggih. Sayuda. Dawuh. Nggih, damar mancung cinupet nggih. Nggih, balung jagung pinunggel. Ha nggih. Monggo ucapan terbaik untuk kampus kita UNESA pripun? Semoga ke depan UNESA semakin hebat, semakin bermartabat menciptakan generasi masa depan yang siap menjawab tantangan zaman, berdaya saing dan sanggup untuk menjadi pemimpin bangsa masa depan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Sayuda. Nggih, derekaken.